dumadi. Ten mriki kawula badhe tersekar motopak megatruk. Tegesipun sampun begatroe nyawani Gusti Tiwancine katimbalan marasowan mring Hyang Agung, utawi sampun mantuk baliasanipun. Nalikane mripat iki wis ketutup nono sing bisa nulungi kajaba kang luhur kang ditampi marang Gusti. Ojo ngibadah kang awon, duh dewa Bathara kang linunung, mugi paringa aksami mring dasih kang las ayun kasangsara gumprihatin sruna longso jroning batos. Ten mriki bilih sekarang kawula kalajengaken wirangrong den samyomar sudeng budi wewekotipun waspaos. Ojo dumek sira bisa muwus yen tan pantes ugi senadyan mung sakecap yen tan pantes prenah hira
guna yen ora diukur kanthi laku bekti manutta ing tatanan ana tatanan